Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Fussilat ayat 10. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'al lis-sa'ilin. Summa stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Dia tahu
jaina warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa ja'ala dadake sapa fiha ing dalem rujuke nang mi rawasiya bira-bira gunung mim fauqiya saking ndukure ndukure bumi wa barakalan paring barokah sapa Allah fiha ing dalem bumi wa qaddara lan ngira-ngira fiha ing dalem bumi aqwata kekuatane bumi fi arba'ati ayyam ing dalem petang dina sawaan padhae lisailin kang wong kang nyalu ayat sadurunge awan terangna ke aina kum latakurna billadhi halaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna law andatan dzalika rabbul alamin. Dan Muhammad apa ta sira kabeh ngufuri zat sing nyiptakna bumi dalam rong dina terus sira kabeh ndadekna pepadang beserta Allah padahal kabeh Rabbul alamin iku kal gawene pangerane sekabehane alam wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha nilai awan dadekna ndek kene bumi kono pira-pira gunung apa ae gunung Atlas gunung Atlas pegunungan Alpen Everest Fuji Himalaya pegunungan Dieng nek di Sumatera pegunungannya apa? Kerinci pegunungan jadi awal dadekna pirang-pirang gunung supaya apa? Antami dabikum supaya orang goyang ora obah. Nek obah ngenteni jadi gumilang. Saman rodo sih. Iku dibalansir. Ngerti balansir, balancing. Balance. Seimbang. Dadi nek abosise iku mutere gak iso tenang. Dadi dikai gunung supaya mumete iku tenang. Anteng. Balansir jenenge. Dadi anake gunung ku malah kadang-kadang wong kan gunung dikeruk, digawe nguruk pantai, keruk, digawe nguruk perumahan, keruk, digawe nguruk apa? PIK. Pantai Indah Kapuk.
BSD Bumi Serpong Damai perumahan-perumahan kan diurut. Lah akhirnya kan bumi ku gak tenang mergo dikeruk dikono dibuat iki dikeruk dikono dibuat iki ini. Akhirnya supaya imbang mana ya apa bledol gunung piye supaya seimbang dibalansir. Wajala fiha rawasiya min fawqiha dan dikai inna. Tadi supaya bumi ku tenang, gak goyang. Wa barokah fiha dikai barokah. Bumi ini barokah itu sampan sauri tukul bisa Indonesia sampan rupu witeku iku nek daerah Sumatera daerah Trans dek kebon dikeduk pira-pira 6 bulan dikeduk punge gede-gede mari disendhek dhewe wit 3 bulan dibatot ini ana puhu iki gak ditek apa gak ditahan disendhekna dhewe wit itu lho. Lah iki 3 bulan kuwi ana puhu gimana sampai kaya ngene iki pindah Sumatera saka Gelantani ya sampean aja men iki turu di kono ya gak mangan malahan manane. Dadi barokah bumi. Wa qaddara fiha aqwata dikira-kira kekuatane. Dadi bumi samene gedene ku muat menampung wong pirang miliar. Pirang triliun. Pirang penduduk bumi saiki terakhir. Pirang. 7,5 miliar. Wong sak donya iku 7 miliar setengah. Lah karo sapa jenengku? Bill Gates. Kenal. Wong sakmono kakean. Dikurangi ae. Dijane 500 juta. Mulai sampean divaksin. Ora kok ben sehat, ben mati. Mengurangi penduduk bumi. Nek itu langsung kan kasar. Ya ngono mah alasannya divaksin. TBC, corona, covid, omane. Padahal tujuannya kanggo mateni. Saman ro ana robot nano. Robot tapi ukurannya lebih kecil dari rambut. Lah iku iso gerak, iso dikendalikan lewat gelombang elektromagnetik. Ya pada karo gelombang HP ngene iki lho. Diprogram wis kena engko garing mengaktifkan dari jarak jauh. Lah iku mlebu nang ndi iku garikan nang jantung, rusak jantung, mati ya Pak. Sama sing mari divaksin iki kanane. Mari sama divaksin. Sinovac. Novak, vaksin apa itu? Maka cara via akwata. Jadi awal ngira-ngira ngukur kekuatannya bumi. Via arba'ati ayam petang dino. Sawa alisa ilin. Padha wae kanthi wong sing njaluk. Mulai dekane salah wae wa takum mingkulli satuhu. Terus wa in ta'udu teko kono langsung nyaut. Surat apa?
Gitu. Dari kaidah. Ayat Ayat wa takum min kulli ma sa'altumuhu ayat ini Pak. wa in ta'udu lima tawaila tusuha. Betul? Amaita ta Anisa? Wanita. Iya. Ajra. Apa naga? Napa yo kau no si kalimat ngono? Ngawur ngono. Loh. Lah dhewe wis apa ta karo gone Ibrahim ya Tadi gampang. empat Mangkat nih. sawa alisailin apa mang jawaban kanggone wong kang padha njaluk kebutuhane sampean apa sampean butuh pakaian awan nyiptakno kapas sampean butuh ngombe awan kayak udan sampean butuh geni sampean awan nyiptakan kayu bakar dan seterusnya. Jadi awas sing mencukupi wa insa'atukum wa atakum min kulli masal tumuhu. Jadi Allah memberikan kepada kamu sekalian apa saja yang kamu butuhkan. Nek njaluk durung mesti dikei. Nggih. Keren sih. Jadi Allah memberikan apa yang kita butuhkan. Lah tak tulis kene yo kok yo lali. Terus semastawa nuli netep sapa awan nyejo ila samai maring langit wahya utai langit iku dukon ngerti dukon kabut mendung asap pakola moko ngendika sapa wala maring langit walil ardilan maring bumi iktiya teka sira karo tawaan ing kali taat au karhan utawa kapeksa kalata ngucap sapa karone langit bumi ataina teka kita ta'ina ing hale taat Indonesia Baqarah waladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'an terus ayat Ayat 29. Jadi Allah sing nyiptakan sira kabeh apa sing di bumi kok kabeh nuli awan nejo nyang langit disempurnakno pitung langit. Terus Allah dawuh Itiya tau'an al-karhan wis teko rene wong loro dengan apa? Dengan taat atau dengan terpaksa. Mulai dari surat Al-Anbiya
awalam yara ladina kafaru anna samawati wa ardo kana tarokkon fafatakna huma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Ketemu apa tau kafir gak ndelok gak merhatekno sak temene langit karo bumi asale gandeng fafatakna mongko ingsun pisahake. Mulane teori ini jenenge apa teori Big Bang. Jadi bumi karena itu asale gandeng terus di meledak pisah. Wajahna minal ma'i kulla shay'in hayyin, dan Allah menjadikan segala yang hidup dari air. Ketemu? Oh, kalian golek, iya gak kira ketemu. Padahal di dono surate. 30 kali. 30. Wajahna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Apa ta mongko akeh ora padha percaya. Dadi langit bumi asale gandeng terus dipisah. Faqadha mongko ngukumi sapa wahuna ing langit pira-pira langit nentakake sab'a samawatin pitu pira-pira langit fi yaumaini ing dalem rong dina wa auha lan paring wahyu sapa wa fi kulli samain saben-saben langit amroha perkarane langit. Ayat 9 Allah mengatakan bahwa Allah menjadikan bumi 2 hari. Terus ayat 10 wa qadara fi aqwata fi arba'ati ayyamin. Pira? 4 kali 2 6. Faqaduna sab'a samawatin fi yaumaini rong dina pira? 8. Lah bertentangan biasanya 6 kok iki 8 piye ceritane? Pirang-pirang kan ayat mengatakan Allah menciptakan selama 6. Lah nek kene kok 8 hari. Wah, Quran sampean terjadi perselisihan nih. Jarine Allah, ya apa enggak di surat Al Imran ini? Walau anna min indi ghairi la lawajatu fi tilafan asira. Lagi perselisihan ini piye iki? Gawe bumi rong dina. Terus disempurnakno petang dina, langit rong dina, berarti 8. Endi sing bener iki? Terus wa zayyana lan mais-maisi sapa ingsun as-sama'at dunya ing langit dunya bima sobika kan pira-pira lampu misbah itu lampu masobika pira-pira lampu meja lho masalah nuri kamis katin via misbahu fi al-jajatu masobi pira-pira lampu wakil dan lan penjaga dari kata kudu ikut takdir aziz
ketentuane Al-Aziz. Ketentuane Pak Aziz. Al-Alim kan ngaweruhi. Akhirnya Allah maes-maesi langit dunia dengan bintang. Siapa sing iso nerangno? Saya bener di 8 apa 5 apa 6? Tang. Deh. Piye iki? Masa Quran bertentangan ini? Dipertimbangkan. Jadi Allah menciptakan bumi yaumaini rong dina. Wa qadara fiha aqwata fi arba'ati ayamin petang dina. Faqaduna sab'a sama fi yaumaini rong dina. Pira? 8. Nah, padahal liyane ngomong surat apa mau? Al-Baqarah mau ya apa? Waladhi halakalakum fil jami'an semesta samawat hitung langit visitati ayam ya 6 dino lagi kok 8 dino ini bener ya pikiran Quran bertentangan enggak lagi ya Allah. Perselisihan. Ada perselisihan jelas di Quran itu. Wong ngatakan ngono kok afala tadabbarna Quran. Wala anda min indi ghairillah jatuh fi tilafan kasira perselisihan yang mosok perselisih. Terang ya? PR mikir. Ya ngaji kita semoga memberikan kefahaman pada kita amin. Allahumma faqina biddin, Allahumma faqina biddin, Allahumma faqina biddin. Ke akhir dari Allahumma bihamdika asnaina wa bika asbahna wa bika nahya wa bika orang tua Rabbighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidi istighfar. Bika min syarri ma sana'tu antivirus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.